dong dan lanjut lemu WhatsApp cek paket datane yang entek tak tukone dan ada elinyo yang mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu tak gawe los dong blasaku rarewe nyandeng sliramu sing angel disetem tutok-tutokno chattingan karo wong liya ra apa aku ra gelo kok tutup-tutupi nomor mbok ganti firasat hati angel diapusi setan mbok ganti tukang las bakal saya lang tukang gas Dikendi bakal ngerti los dong dan lanjut lemu WhatsApp cek